minangka habibiti pageran samangke kados dene padatane dipun bokani dening suguh sesaji surep datang pituron adik kita negeri putih ingkang wonten kariko tiniketi dosa purwo Edi luwih dosa 10 purwo witan senajan pepahit kang para dewa kang sangka angkasa Bebasan 100 tan antuk kali 1000 tan antuk sedoso Ruk siap-siap permanadakan ono okai walau kumlisi Seliring barat Naruto mbok bilih punika berbawani sangat pojolan para taruna anggenipun abadi melaksanakan subuh sesaji sampun kabar sewetang aipun ganggang siti pangeran manika warna sesembahanku rinten lan dalu manglimang wektu sampun kabeh sewetang aipun ganggang siti pangeran manika warna ubur ampen sesaji bawana sekar bondo arum kang baing sasana pangaran sekar kang minangka srana risang bapa sesaji caos hormat caos syukur awi Gusti kang berbaik suci kanthi nebaran Gustika satra warna warna sirta bondo arum gondo kang ambar-ambar baing ing sasana Srono sang bapa unjukake putra sumber maring Gusti Kang Maha Suci awis para putu sing ponang dupa kanggo ulun wonten ing setya sumul kumulun sang warna seta sumul wonten ing antariksa bebasan risang bopo bebasan risang bopo caos pangurmatan dumateng kaki reksa nini reksa kaki danyang nini danyang kang rumaksani wonten ing Siti Pagelaran Abdo Kalinggo Kirawa menapa ta kang jinaka dening risang bopo ketawis lenggah sila tumpang ngadhep kiblat saluku jaga bebasan nutupi babahan awasanga amepet panca indriya Prabu ing netra bebasan risang bapa kanengen karna jala marang sing jawata tumurun ingkang hinayong ing wadyuning kautaman serta wadyuning panjenengan
digawe becik. Lamun kamu dalam kawedar pikir cara saking witan kan saka kulon bali mring bangka kayang mulet. Lamun ana sengkala lan redu saking jagat lor jagat kidul. Seliap kali aja tumo mring ingsun. Sumikira saking kersane kalah. Siap. Kalingga piro Gojit para iblis anak kemeratata jalma lumrahipun para manusia bocah cilik biada mikir le hei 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 yuk. Go, piro. Dekat yo tuku ojo tan awal saking bumi Bantala cemeti kabetan asta kalih kanthi ipat-ipat katon kumlawi agojo bilagi miturut bagam ingkang sampun lumampah lan bagam sampun ingkang sampun kasuwur berbawan ini lamun sineblak ing awang-awang jemeglar suarane kadya guruh gurito kang badhe katindana dening Atmajaning wah raga Kalingga piro ono bebasan dosa penguatan di jembati lamun sineblak ing awang-awang langit sigar atuh merapat gunung jugruk segoro bisa asap jembur li jembati aran kiri-kiri dadi goro-goro ing sejatine tujuh jembati kang kapirasa ing tengahipun glanggang hananging ipat-ipat tali ati pangarsa jalma manusa kang dadi den wis padani kang badhe katindirano dening Atmajaning wah raga Kalingga piro
nuwun kabuka lamun kawedhar bagi rencana saking witan lan saka kulon bali mring dongko kayang munggir lamun ana sengkala lan ridho saking jagat lor jagat kidul sira bali aja tumama mring ingsun lan sanak kadang ingsun mriki sing ngatur sapa becik Allah ketara sapa kang tumbal becik bakal ketitik sapa kang nandur becik bakal mulya wa kasarane sejatine isine jagat kang datan bisa caturan bebasane mung mendung sepayung aja jeblok ing wengi iki atur salim talim panghormatan sesarangan jumblek garing semeti kang badhe katindakna dening atmajaning wah raga yo kalingga pira Winangka suarane cemeti kang badhe kapirsa nggih punika Kang Pamungkas bisa den arani Aji Kang Pamungkas ateges mertanani lampun ketrucut luput kadang kawula kirang anguju prana kula sakadang hanuwun ngaturaken lumutunipun samudra kamar sami katur dumateng para kadang pamirsa sesarengan kumlibating cemeti kang badhe katindakna dening atmajaning wak raga kalingga pira